Iki mau manut kendangane iki malu. Ma, mak ndut. Entak. Piye? Kuasa muni ne kokoh. Apa ora apa duk babon. Dek babon to. Kodhok iki cilik. Ora ya, kuwi mau dudu aku. Kemo ning kene. Kemo ning kene. Kan aku ning kene Mas Bon ning kono. Tapi ya. Apa ini sing bingkong? Pima aku ambekan ya. Apa ini arep angkrem kowe? Apa? Iki. Oh, sing ning sekaten kae. Ngecemu caca. Wis semplok apa kok klop-klop. Kaya wis ngopo bae? Pi Mas. Ngene yo. Heeh. Gandanane rada demes. Piye kok iso aku demes? Heh. Rambute iki lho. Aku demes, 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 Mas. Mas. Mas apa? Mas. Nek do ilang, kuwi ngopo kok malah ning kono? Ora, kuwi iki lho. Heeh. Talem kok malah. Weh, hei, sisine mon dek ndi? Oh, dilem kok malah. Aku nek kene. Weh, mau kok ngendi? Salah loro kok iso ndelik kabeh ngono. Ah, polamu kaya mentok. Gak mentok ya iki mau kan ya aku kan bahagia lek dek iki ngomong aku jarene demes ngono dino iki. Jabang bayi. Lah kok kaya semprong ngono ta wae? Ora ya Mas, anu rada nyelilit mau kan nang ngene-ngene ta ora penak. Piye Mas, piye piye? Ora dandanane. Heeh, dandananku piye? Rambute sigrak tengah. Rambute sigrak tengah. Anggo apa? Apa? Gilap kuwi. Apa? Iki lho. Gilap. Oh, eksir kami iki. Jeruk jengkat. Mbah apa jenenge iki? Alah lah, ya kon kowe tok. Mahal ini toh jeruk jungkat sirkam iki. Bae yo. Iki sebelah kene ta? Gen ketok ning ngon kamera. Allah Allah. Aku kok pada king. Ngopo to Mas? Ah, rek tak omongi. Piye neh? Eh. Lah, kuwi jane iki gelungan po gapura? Lah, kuwi gelungan ki lu mlentuk terus mletot. Lah iya. Lho, lumprahe ki ya demes wong jenenge. Lho kaya Putri Solo ngono kae lho. Iki bekas ban sing kempes ya. Heh, kurang ajar e tenane. Nek ban sing kempes ngecene ra ukur ya aku ya. Iki nek bolongku to. Ya bolaku. Heeh, heeh. Kaya apa gelunganku? Lah ya kaya gapura kabupaten malah. Kok gapura? Padu iso iki. Lho, lho santai to Mas, Mas. Sate togi kok iso. Aku ki latah kok. Lah iya. Mosok nyeluke Mas. Mas bolo. Mosok aku diceluk Mas. Mas. Tak gagas-gagas malah kaya pitik kalkun. Lah agar bar nyuwara pitik kalkun kae agar muni kocel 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 kocel. Lah mesti kan karo gerok mulu ngono lho. Ora kocluk kae muni. Lah piye? Lah apa kalkune kowe? Oh. Jak srekalan iki. Lho sing jak srekalan ki sapa ngaku ki nggon umpamane ngono kok. Aku kok mbok dijak to. Heeh iki ngejak anu iki. Iki ngejak piye? Ngejak ora anu. Ora apa? Ora piye? Kowe iki ngejak ora bener iki. Heeh lah kok iso? Kae muni kluk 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 ngono ora kocluk. Lah iya mula kuwi aku tekok lah apa kalkune kowe. Lah iya, kok udu kok kowe iso ngarani lho. Kok kok kene protes ya? Ngene maido. Kandhani kok. Kowe tunggale asu nggon cedak gonamu kae lho. Kowe tak tapuk lho kowe. Ora kewan asu kowe. Lah kok aku kok mbok padake? Ora gone tanggamu kae lho. Heeh. Kala masih gedhe aku. Gedhi. Galak kae. Heeh, aku lak nyupir. Kowe nyupir, kowe nyupir ki. Gonamu kae. Heeh. Mas supir ini sedelok mosok rono terus. Kae
akeh penontone ning kono. Ketoke muntire malon ning kok kelot. Lah kuwi gen mari keselmu. Gen mari keselmu. Kowe iki mbok yo sing alus. Oh iya, aku wong wedok dhewe lali aku. Kuwi, aku liwat kono to. Liwat. Banter kae. Banter. Asune iki liwat. Pose aku tamat. Oh iya. Sesuai ta. Tak ning kene nek nuhir meneng. Wah, iya. Iki akhire lungo ngono kuwi malah kaya patung Sriwedari kae. Patung Sriwedari. Aja to metamit. Kok sampe tamit piye to? Sing kae to lungo ngene iki kae to. Lho, heeh. Walah, rekosone cah. Kowe kowe liwat. Kuwi mau ya liwat. Liwat yo ngasune dron. Liwat. Liwat. Kowe banter. Ngasune muni. Lho. Heeh. Muni. Aku dibungoki. Lho, sik to. Iki rek kok bengok iki kowe iki. Kowe asune iki bengokmu. Masak ta? Hop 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 hop. Aku mau ajuk. Wah, badal. Wah, kurang ajar iki asune. Aku lho. Aku nang banter kok di kon mandek iki. Hop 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 ngono. Iki ta. Wah, piye iki? Tolong. Iki tok tak teruske ora iki? Etok tak teruske ora? Terus wae. Ora jane kupingmu stres mau piye? Stres asune pinter. Asu kae nek nyuwara jegok. Heeh. Wi, hok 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 ngono. Asune opo kowe? Asune kowe to. Asune kowe to. Lah iki ngapa? Seneng atimu. Iki mau gur ukara kalkun iki nganti teko kono kuwi. Ha iya lah kowe opo nek aku ora kocok-kocok iki. Lha yo sing krungu aku lho. Lah kono aku ya sing krungu ya aku asline. Wah, kowe ngerti apa ora? Tak omongi. Mau ra udan riwis-riwis. Lah delalah aku kira ya nganggo mantel to. Nganggo mantel krudukan mlaku ora ning payung. Lah aku ngulon ngono ning omah kulon to. Lah kok nganu kuwi gone tanggaku kuwi. Lho, wedhuse pinter banget kok iki. Mosok wedhus iki. Lah aku liwat lho, mlaku ngucluk ngono kuwi iki diceluk lek ngono ta. Wedhus kuwi, aku mlaku lek, aku ya mengo. Sing nyeluk sapa aku ya ngono ta. Aku kaget lho kuwi. Ngomong karo senior-senior ya iki. Kadang aku ki gak habis pikir kok. Ki karo sinau. Kaya karo sinau iki. Heh, kelan kene kok iso. Teng kene lho. Ora ngene piye? Aku rak lewat, mlaku ngintik lho. Lah mulai mlaku ngelih. Lek, aku rak yen oleh lho. Sing nyeluk sapa aku ngono? Wedhus kuwi. Wedhus kuwi. Wah, awak dus kuwi jebule pintere jamak lho, wah. Ora sing bosok iki kupingmu. Lek apa? Kae ora lek ngono ora. Lah piye? Kae kowe liwat. Heeh. Lah meneh. Mbek ngono. Lah apa weduse kowe? Wah, weduse kok. Ha. Wah, aku yang terus ke omongan ini USA aku mau ya orang ya 2-1 rapopo rapopo ura masak kira belanja terus senior karo senior aku tak mulai Rene tak mau ni Rene tak mau enak sing tak kalau masak ke Rene tak mau aku rono alah jakri iya tak horenmu ki lo apa kena? Nek tak mongi. Heeh aku. Sing jenenge wong berkesenian kuwi aja mikir masalah senior junior. Heeh. Nah, apa sing mbok lakoni? Kowe maine ngendi nggon kuwi saat suatu saat kuwi tetep ngalami, ya to? Lah, kuwi salah satunya sing jenenge proses. Oh, berarti kayak aku lagi proses. Lho iya. Kowe aja bedake masalah senior masalah junior. Heeh. Senior kuwi ya salah satu dari belajar ngene iki kuwi ya proses. Oh iya. Ngono lho. Paham? Paham, paham. Nah, siap. Oh. Apa? Kewane tutuk ora? Ora iya. Tutuk kewan terus. Tak tekon. Tekon apa? Enek wong telu. Heeh, enek wong telu. Telu iki telu. Numpak motor siji. Numpak telu. Jangan numpak motor siji gonjangan wong telu. Heeh. Oh, telan ngono kae. Heeh. Delalah udan angin. Udan angin. Sik to, udan kok angin lah banyune ora medhun. Wong kok angel ora ora lambemu ki mau. Oh, ora sabuk grayai. Lah aku mesake lho. Wis rongos kok mbok grayai. Kowe jo, kowe jo. Kowe sing alah iki meh ngapa? Wah. Kowe kalah aku kok gila iki piye?
percaya kowe karo aku gila iki nyangopo. Kae lho. Kon genahke sik. Kowe, Jo. Piye? Genahno. Eh tak genahne to. Ya. Kowe sing rada mau. Maksudnya enek wong telu. Enek wong telu. Iya. Numpak pedah motor. Pak nah, motor. Lah udan angin. Udan angin. Lah iya, lah yen udan angin kuwi lah apa banyune iki ora medhun. Udan kira ya umume kira angine iki lho, angine kok apa enek udan angin iki? Enek ora? Udan iki banyu angin. Nah. Berarti ora enek angin iki. Ora enek. Ya wis udan banyu nek no. Lho, duh piye to iki? Ya toh. Sik bener ki piye? Kowe kowe kuwi mau arep. Ora wis. Wis ora sida luput to. Heh? Wis luput. Wis mbok anu banyu sik. Iki bedhal aku nonton ning YouTube kuwi. Ning ora ora ning. Go. Waka mulai yang ngene lho ya wak sing jenenge ngomong ya toh ngomong kuwi notasine iki ditata dadi gen genah kronologine cerita kuwi piye misale kaya aku mau kaya kowe aku numpak bis saka Jogja mulih ning Solo delalah lah kuwi kuwi cerita ngono lho lah ngomong iki kepenak ngene iki aku ki numpak delalah ning kono ki jejerku cah wedok gendong bocah cilik lah delalah ning kono renek bakul asongan munggah lah bocah cilik kuwi rewel nangis nangis gek kejere ngiram lah tak demok mbak larine nangis oh nggih mas ayo ndang mimik ger mimik pora nek ora gelem mimik tak wehne pakde lho ngono kuwi lho ya ngono kuwi ta ngono kuwi mau jane jet kowe reaksimu piye lho lah aku sebagai wong lanang aku rumangsa jajere ya tetep berharap lho kowe iki piye? Oh, ngono. Lah iya. Lah ngono kuwi. Lho, nganti kejer lho. Di bulan baleni aku ya nggur mikir wong biasane nek ngagar-ngagari bocah kira ya engko nek di kayak kucing, engko nek dikeke pitik kan biasane ngono kok. Lah ning kono kok yen tak kayak Pakde lho. Ngono aku ya rada tersinggung nek ya gelem aku ya ngono. Gandengan nek kowe ya. Alah ora teko Solo ki aku dadi kawengen iki mau budal rene iki. Lah ngopo? Lah aku ora medhun Solo kok. Lah aku teko Ngawi kono. Lho. Lah kok sebablas tekan Ngawi ngopo? Lah aku ngenteni keterangane kuwi mau sidok kayak pora. Anu keterangane arek dikake Pakde mau to? Lah iya. Oh alah. Kowe iki sing tokon. Kowe kuwi kocluk. Wah. Berarti padha ngagar-ngagari bocah kuwi ben meneng ora di terus iki kok tak kene Pakde, kene kowe, senengen kowe. Eh, tak tekon. Umpama kowe sing jejere. Heeh. Nek lumrahe wong ngagar-ngagari kuwi wong jenenge bocah gen supaya ne gelem ngombe to. Lah kuwi ra umpamane ya, kok nek dimik kucing lho, kok nek dimik pitik ra ya ngono to. Lah ngagar-ngagari nek kowe sebagai sing jejere. Heeh. Cok, kok nek tak kene Pakde piye? Kowe angen-angen kuwi. Piye? Piye? Ayo. Angen-angen aku jelas santeni to. Lah mula kuwi. Waduh. Ya ora karo kene to. Ora. Tegese kuwi iki ngagar-ngagari bocah nek kono ki ora nek pite ora nek anu jejere kowe iki ben bocah ki ben wedi ben diombe ngono lho lah nyatane ora wedi ge diombe Pakde kok kowe iki piye iki piye kok ben la yo lek ora diombe tak kek Pakde ngono lah mulo kuwi bocah ben gelem ngombe ngono wah lah gak kowe ngerti aku pas tak lirik ngono kamong kowe wis bacot ditokke lho wih mak plekente ngono sik to meneng sik mesake lho tambah ki lho ngapa to iki ora kok ngetokke mak plekente iki lah ngene lho parane ya wis anak-anak kan ditokne kan mak plekente ngono kuwi to lah iya ya ngetokke ya ora mak plekente lah piye mas blodok apa cendol ngono apa piye iki lah dek blodok wis tak jol bak ampun kathah-kathah mengke overboden aku ya overboden iki apa didelep kene lah lek ngetokke kati teko kono kok aku iki sing nasar kok mau ngaruh ngenteni kuwi wong kuwi nggo ngedeni-ngedeni bocah kok lha medeni-medeni ya harapane ora Pakde to kaya ora Pakde yo jejere kowe kuwi kuwi lha mbok aku wae ngono kuwi piye Jo selenggasane diharapne kaya ngono kuwi ya tetep tak anteni lah ya ta jalena padha padha jalena kowe yo gragas mo Jo tibake lah iya eh Jan kowe ngerti apa ora lho kono ki isih bocah mulo isih patut ngempong bocah opo bocah kok isa bocah lah wong untune ro genep kok wis sampong kere. Ya ora ora genep. Oh alah. Wis blodoli kok. Jenenge wong blodoli. Wong lanang-lanang anggere ngerti kaya ngono tek senenge ra ukur. Ora timbane gonamu buntelan tok. Eh, ngene-ngene kaya goyan no tek piye? Apa? Kaya gelem ta? Oh, jabang bayi.
lah iyalah. Mulane, mulane Jo. Nek isih enom ning untune wis kelong. Lah kok ngene? Lah kempoke kaya cor. Ora kaya cor ya tekok. Tekok iki sing sebelah kene iki lho. Sik, ora iso kok mbok kon tekok kono ya apa kono iki tau ngontrak ngono apa iki? Tekok nono. Tekok nono. Kira iki ora cor isan. Lah po deren disuntik solikin. Solikin. Silikon. Nah, ayo dokter e jenenge solikin. Ayo kita terke yo. Oke, mulai kejak suloyo neh kowe. Disuntik silikon saiki kan. Saiki supaya ben ayu ki piye. Ning jenenge proses, proses sing jenenge proses kecantikan. Kuwi iki yo perlu ning sing carane alami bae. Contone. Heeh, mergo apa? Sing jenenge kaya ngono kuwi, kuwi kan enek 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 efek sampinge. Contone tanggoku wingi kuwi. Tanggomu ngapa tanggomu? Wayune walah. Lah kira-kira wong sak desa kalah jo. Wingi kuwi tas wae mlebu salon. Heeh. Wah, tanam benang. Kuwi sak mesen jahite kok. Lah kuwi jenenge ora. Lah kita urung. Proses kecantikan. Mimateni awake dhewe. Sing bener iki kaya omongi bukang itu digawa ning sablon dadi ben cantik. Rupa sapu ki kaos ngono apa piye? Kowe mau lho. Apa dicas apa piye? Salon. Lah dek sablon. Sablon. Sablon iki apa arep gawe sepatu. Ngene lho saiki ki ampres cantik iki piye? Heeh. Ngulah ampres ampres ketok ayune piye? Dioperasi. Nah. Enek sing kebacut overdosis ki ya eneng. Oh. Lho kuwi etanku ya ngono kok. Lah ya kuwi operasi plastik. Wah, lecesasi dadi baskom kok. Operasi plastik jo. Ya baskom piye? Tekan baskom iki arep piye? Lho, lah saiki iki daur ulang plastik kuwi rak ya oke to iki. Lah kan ya beda to operasi overacting ya, over. Over. Over anggone operasi kuwi akhirnya kleru. Klerune? Mane operasi plastik iki ben ketok ayu ya. Gitu. Irunge digawe mbangir. Mbangir. Tenan, bareng overdosis tak irunge malah kaya tukang sihir kayaknya. Melwengkung ngono. Heeh. Kuwi lah glembeh-glembeh. Lambene ki malah jeweber, mene ayu kan. Oh, berarti ki bekas operasi plastik ki. Sapa? Iki. Kae sae lho. Ki oper ki war ki. Eh, lha piye? Sa iki ki paringane Gusti Allah ket bayi gawan bayi mrongos kok. Beda berarti ya. Ora mrongos kowe iki. Lah napa? Kepunjulan untu. Kepunjulan untuk krungu kowe. Aku sih arep tak kekke ning tadahe lo gro. Ora sida tak kekke ya jauh kurang untu kok. Kurang untu jane nek. Iya makane mesake. Aku arep pesen untu ning untu buta. Eh tapi untu jaran kuwi aja. Lah lah malah ngene no. Lah kan nyakote rada. Lah sak genteng-genteng ya aja. Apik malah. Ning ya alhamdulillah aku ning kene mau ngampiri bocah-bocah kuwi. Aku niate ingsun arep apa ya? Ngene sosialisasi. Sosialisasi. Sosialisasi apa, Cak? Loh, piye to? Aku ning bidang pertanian. Oh. Hebat dari. Tenan po. Loh, piye to? Ah, kowe iki, Mbok. Loh. Kowe ngerti ra? Heeh, piye? Sing tak tandur kuwi. Heeh. Kuwi tape. Loh, sik to. Tape kok Mbok tandur ki piye? Ditandur. Ora ngono. Nandur nek telo kan umum. Heeh. Iki tape, bohong telo iki umum. Ning tape mbok tandur. Tandur. Lah terus. Lah tape tak tandur to. Heeh. Tak campur tak setek. Kuwi karo timun. Iki kok aneh to. Lho piye kudu ngono iki? Tape dicampur karo timun ya to. Heeh. Lah tak tandur neh. Kuwi karo gula aren. Karo lho. Lah dadine opo iki kok? Dadi ini rujak uyup apa lah? Rujak uyup. Rujak uyup ki rujak tape karo timun kuwi. Oh, wong nom ra ngerti sing ngerti sik tuwek-tuwek ngono kuwi. Iya, kuwi wong tuwa ki bagiane iki. Jojo, kemalasan kuwi tanduran lama. Sing anyar tanduran iki. Lah, iki jo. Sing anyar ki muter ki genah. Anyar. Anyar aku yang duwe ya. Oh, duwe. Oh, duwe. Ngono apa? Aku toh. Heeh. Tanduran polo kependem. Kalau kependem ki ya kaya telo, pohong, mayit. Mayit dokmu kuwi. Lah jare polo kependem lah mayit kuwi ora dipendem to, Pak? Ya ene kabeh mayit dipendem ora ene mayit digantung.
iso. Mayit ya ditandur ki apa ya? Ditandur ki ya sing umume tanduran kuwi. Oh. Di polo kependem. Polo kependem. Ya barane kaya telo puhung kuwi. Kaya apa kuwi? Uwi, gembili barang ngono kuwi tak tandur supaya hasil pertanian ben suwe maju. Oh, ngono. Dadi awake dhewe ora ngebotne karo awake wong liya, dhewe iso nandur dhewe. Nandur dhewe. Oh, lho, iki conto. Jaleno iki tuwek-tuwek ring pinter ya. Lho, pinter. Lho, kula saking kokean tanduran kuwi ngempere jan resik kok. Resik piye maksude? Lah, dol kere. Lah kuwi lho sing tanduran anyar kuwi mah lho. Si jale wau kuwi mah lho. Piye mau piye apa? Tanduran kuwi opo? Tanduran mau lho. Tanduran anyar. Lah iya opo kuwi? Sik lagi tak proses kok. Eh. Sik to kok. Lagi bu proses ki piye maksude? Lah anyar kok. Yo anyar ki lagi tak proses. Oh dadi durung durung enek ngono. Engko yen mulai wis tak proses lagi ku tak kandhake. Alah alah lek ngono. Jadi tanduran anyar kuwi diprosese ora wis dadi lagi diomongke. Aja omong sik engko ngerti-ngerti ora dadi ya. Yo padha wae aku menipa. Menipu. Wah. Oh iya bener. Walah ngono. Dadi lek kandhane panti kandhane ngene sosialisasi kon ngene tanduran sing anyar. Heeh, ya. Tanduran sing anyar. Aku tanduran sing anyar iki carane diproses sik. Ono. Lah sak ora nandur, wis diproses. Proses. Kuwi jawaban sing mutu kuwi ya ngono kuwi. Oh iya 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 iya. Apik lho kuwi. Heeh. Bar gedhing ora? Gedhing praktik. Gedhing kok. Iya no. Gedhing. Sik tak kendangane, Jo. Ya aja kaya kowe iki. Kaya iso-iso. Tanduran sing paling enak kuwi. Lah. Tek di ki mau. Sik metu wonge. Hah? Sik metu. Oh sik metu ya engko wae. Oh, izin pipis. Walah. Sik aja kipis. Lan apa? Pipis ki saru, dhewe iki wong Jawa. Matir toalit. Lah kuwi conto nggih. Heeh. Ngono kuwi. Dadi aja badhe nguyuh ngono iki ra saru. Saru. Dadi matir toalit. Matir toalit. Kaya aku mau ning mburi kono ya ngono. Lah ngopo kowe? Aku matir toalit. Delalah renek ciduke sujune aku nggowo obat. Wih, obat. Apa kowe lara? Ora. Lah kok matir toalit ku ngombe obat? Ora kok ngombe aku. Lah aku nggowo obat. Obat ki maksude iki wong mergo renek ciduke to. Heeh. Obat abitke ngene. Bar kono to mbok tutul-tutul ngono. Kok iso? Aku jane ya pengen, jane aku ya pengen ngono. Nak nggowo obat. Obat apa? Kuwi obat apa? Ya aku ya kaya ngono mau jane. Ora yo medeni bocah. Lere iso. Halo, obat. Ayo. Walah. Lagi ngenekke pisowanan kuwi mau. Kok pisowanan? Lah wayahe setengah mainan wayahe setoran. Ning buri.